Liren Kang. Opo. Sampean tandur ning endi? Kana adoh. Aduh. Iya, kana mbok kulon. Oh. Dene liren kesel. Iya. Dene kepo ya. Apa gawangan dia kamu, Bre? Kae penggawa ning kana. Ini liran. Iya, Oh, iya. kesel kaya Iya. undake. Ya. Sampean karo kiye? Karo Kang Pasor. Karo Kang Pasor. Cakron apa Cakron. Oh, iya. Wong pira? Wong papat. Oh, wong papat. Sing siji urung anjuk, sing loro urung anjuk. Oh. Dadi liran. Wah, nyong ngentenane go ning sawang kana sawedan sampe lu anjuk suwe temen. Beli ngerti kiye pegel nemen. Lereng dhisik. Jojote nggawa kaya ki be. Antup liren bae. Macak kok. Sing ora kesel manggul yo wetem. Yu hitam. Kuwi ta khusus dewasa. Lah, gene kene bae yu hitam yo mangka jarepan tandur. Kiyo bae dinteni suwe nemen pini ya yutine. Kesel yo tini. Abot soale dang nembe ngangkat ya enteng. Barang wis suwe ya goyang-goyang. Enak kok tak krem goyang-goyang. Kan go krem yo isa. Makane vitamin O trete dinong. Wes witam. Wes. Yuk jalan. Wis lah yuk. Yuk. Ayo tuh temen gue sampean. Iya, kas nganggul ini aduh nemen. Bleset nih galengan. Lepor. Bener ah. Endak parek yu hitam. Apale nunggu mas piring yutine. Sapiring wis mau, anjuk mene ya wis enteng kok. Yuk isa maning tak kata tandur be kemayu sangune HP. Kan go encret-encretan yutine. Go motret kudu encret. Apa wis ganti arane kudu encret? Memang arane potret kudu encret. Ngerti bala puas ladas. Wis, engko ketelak wis, mangan. Mbak Tia, panare ngendi? Tas jogging, melayu-melayu. Ngono dhewekan bae. Memang aku ayu, Mbak Tio. Melayu, kok kas melayu. Memang Mbak Tio, aku akeh sing melayu. Melayu. Oh, aku yuyu. Melayu. Weh Mbak Sri, kudu melayu. Lah sing mau muni melayu. Udah. Memang kalau melayu mangan gudeg. Mbak Tia sampean dilanjut mana? Nyong pan kae pan karo dombreng, kan tajak belanja. Beres, Balia. Yuk kan. Ya, kok sampean nang ngajak nyong tandur. Tapi kenapa? Orang ditelepon nyong. Halah, sampean ditelepon kesuwen, ora sana diangkat. Dadine ya wis. Brek, ndi laka telepone. Anak, lak apane? Brek sampean budhet sampean dean. Dicek Balia kaya ngapa dicek? Ya, kita cek. Iya ya. Katanya nyong aktif yo hitam. Halah, ngedobrus panyambet gawe ya
bagian orang ditelepon apa? Mau makan dari mangkat toh. Aja ngodor. Iya nyong salah. Pimen duit kenyong. Es lagat, suwen banget sampean. Lagat. Kudu apa dong lagi? Wow. Jangan no. Si bener ndi dong iya Pak Kiye? Iya. Baik sih. Itu mau. Wes kowe urusane nyong. Kang Jawir, tolong boret. Rebut, kudu buret-buret. Kenapa? Senen enak nang pasar. Apa manik dong sih? Senen enak. Boleh nang pasar loh. Ini pasar. Kan emang telur prak. Ilang premen, dombreng. Ora tuku permen Kang Jawir, ora tuku permen. Premen. Oh, premen Kang Jawir. Yo mana berarti? Yutini. Mendung-mendung kayak enaknya mangan apa ya? Iya yang Mbak Tio. Ayo enaknya makan apa ya? Enaknya kelon. Yutini. Wah, kelone ya sing ndek bojo. Cerdas yo Isa. Arek kelon paling nomor 1. Mulane wong wadon kowe luwih kuat daripada wong lanang yuk Isa. Oh iya, kowe bener. Sing akeh wong lanang pada nginum obat sing kuat. Cerdas maning. Urusane wong lanang, urusane kaya Isa. Ngomong-ngomong jonggrang kan randa. Ya ndalur maning kok Mbak Tio. Kayak duduk meh manuwayet. Oh, si jonggrang mari ngendi wong golek ora ketemu. Kayak kenyang kaya wong ilang kok dhewekan. Romit apa Mas Rintin? Sebulan ambong, berarti nyong kelewat miki. Emang dianggap kuntilanak. Kuntilanak yo Isa. Emang digandhe Yutini. Lah sing gemirnya rane kuntilanak kok yuk Isa. Emang wis lapor RT Yutini. Emangnya pan ngurus PK. Minum ocret Isa. Oh, wis 5. Pantesan overdosis. Lah Mas Rintin. Sampai ngilang rindu sih Mas Rintin aku wedi nemen. Sampean sing ngilang diundang-undang anggota. Halo, ora krungu. Aku mau krungu, moni ana barang ilang kok ngomong. Wong ilang, kudu barang uang. Apa sing growong, Mas Rintin? Uang, budeke larungan. Baik Kang Gawin, kon nyuwitan kon sarungan. Aku pusing. Sarungan, Breng. Oh, sarungan. Pada budek sih ya.